seger udara yo. Nah, saiki langsung menggo nang sebelah kanan kini iki nang gone kamar mandine. Kiwa tengene wis full keramikan, WC ning duduk, screenshot ready, shower ready, keran ready, wadah sabun nang kene ready. Nah, saiki langsung menggo sebelah kanan. Nah, durunge sebelah kanan. Iku ono wastafel ngukari kayak kocotho yo. Iso ge cuci tangan, gawe apa muka ngono penatur dhewe yo. Nah, iki nang gone kamar tidur pertamae, ngene modele sing wis pasti ono jendaloe. Cecepane AC selalu ready. Wis ojo kuwatir, omah saiki cecepane AC wis ready kari ngencem tok ya. Nah, saiki langsung menggo nang sebelah kanan kiri iki. Iki nggone area dapure utawa panggon masae nang kene, Don. Wis teleponnya ready kena ge lalu ngene. Nang ngubah aja ngene, muncal kan kalau ngene yo. Luwe apik maneh pen ge kitchen set. Iki sebelah kiri kene iki iso pen ge nggone area laundry room